Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun gesang sesarengan paguyuban komunitas ingkang begja rahayu ingkang bahagia. Dasar utawi pedoman ingkang kedah dados cepengan kula panjenengan supados anggenipun nggayuh gesang sesarengan sing begja rahayu menika hukum kasih utawi pranatan bab katresnan. Kados pundi kula panjenengan nresnani Gusti Allah lan padha kaliyan nresnani Gusti Allah nresnani sesami. Boten namung kados pundi aku cinta padamu, kamu cinta padaku, ning katresnan dumateng Allah lan dumateng sesami mratelakake kados pundi keselamatan jiwa-jiwa salus animarum menika ingkang paling utami. Mbuh kuwi bab martabating manungsa, mbuh kuwi bab gesangipun umat manungsa, lan menapa kemawon ingkang magayutan kalian umat manungsa kudu ditresnani, kudu dibelani. Wonten ing pasaman suci salah setunggal sing tetep dicekeli ora setuju sing jenenge hukuman mati utawa aborsi utawa eutanasia. Menapa malih maneka wani kasus-kasus kriminal pembunuhan. Menika dados pepiling lan pemut tumraping kula panjenengan kados pundi mbelani lan nresnani manungsa lan gesangipun. Mbuh kaya ngapa wujute, mbuh kaya ngapa awake dhewe le sengit, le dendam, le lara ati, tetep sing dinomer sijikan menika katresnan dumateng Allah mawujud wonten ing katresnan dumateng sesami. Aja ngasi umpamane wonten ing gesang sesarengan langkung-langkung karo tangga teparo ing dusun merga pitike mangani gabah sing dipepe terus disambit. Dadi padu gedhen antarane sing nyambit karo sing duwe pitik. Lumrah jane ning awake dhewe ditimbali Gusti supados masalah sambit-sambitan pitik aja ngasih nuwuhake emosi terus malah ngewan-ngewanke sing nyambit utawa sing duwe pitik. Kadang-kala nek wis emosi kan terus tetembungane, pikirane, niate kuwi dadi ala. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 21 ayat 3 sekawan ngantos dumugi sekawan dosa. Nalika wong-wong Parisi padha ngrungu yen wong-wong Saduki mentas dibungkem dening Gusti, banjur padha ngumpul. Ana ahli hukum sing banjur maju nyoba Gusti. Bapak Guru, pundi dawuh ingkang ageng piyambak wonten ing angger? Gusti paring pangandika, tresna marang Pangeran Allahmu kanthi sawutuing atimu, jiwa lan budimu. Iki dawuh sing gedhe dhewe lan sing dhisik dhewe. Dene sing kapindho padha karo iku mau,
tresna marang pepadamu kaya marang awakmu dhewe. Dawuh loro iku sumbering hukum Taurat lan para nabi. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik tiyang parisi ingkang sowan ing ngarsa dalem Gusti lan mundhut priksa pranyata niate boten sae pengin nyoba Gusti merga mireng yen tiang-tiang saduki wis dibungkem dening Gusti. Menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami kadangkala wonten ing gesang iman awake dhewe sok-sok ya nyoba Gusti. Umpamane yen Gusti pancen tresna tenan karo aku, muga Gusti nyembadani sing dadi panyuwunku iki. Utawa yen awake dhewe nyuwun ning pranyata ora disembadani, awake dhewe terus nesu, terus ngambek, terus protes lan sak panunggalane. Menika nggih wujud awake dhewe sakjatosipun nyoba Gusti. Padahal awake dhewe ngerti yen Gusti nyembadani menika berarti apa sing awake dhewe lampahi dadi nugraha dalem ingkang kaparingake marang awake dhewe. Yen Gusti boten nyembadani mitrat cara pandange awake dhewe, ateges Gusti ngersakake awake dhewe ngetingalake ketaatan utawi nggih pasrah sumarah kula panjenengan ing ngarsa dalem Gusti. Dudu karepe awake dhewe sing kudu dipidhangetake Gusti, ning kados pundi awake dhewe mirengake apa sing dadi kersane Gusti. Nah menika lak iman kapitadosan, ning sok-sok anggenipun awake dhewe ngayati rada melenceng. Awake dhewe sing dadi Gustine, Gusti sing dadi abdine awake dhewe. Lan Gusti Yesus kanthi cetha mbok niate tiang parisi menika boten sae, Gusti tetep njawab. Yen kula raos-raosaken anggenipun Gusti paring jawaban ya serius, ora terus mbales niat sing ala-kala wau. Menapa ingkang dados kentosing hukum Taurat lan kitab para nabi, ateges menika sedaya isining prajanjian lawas ing kitab suci. Injih menika kados pundi umat Israel, tiang Yahudi lan para penderek-penderek dalem Gusti nresnani Allah kanthi sakwutuing ati, sakwutuing budi lan jiwa. Yen tresnani Gusti ya kudu kabeh, aja paru-paru utawa mangkro, aja kanthi syarat-syarat tertentu, aja gumantung situasi utawi gumantung mute awake dhewe. Yen tresna ya tresna sakwutuhe. Yen katresnan menika wutuh, ateges ora bakal molak-malik mergone katresnane wis dipasrahke kabeh marang Gusti. Lan menika ingkang ugi kedah dipun tindakaken dening kula panjenengan sami tiang-tiang sing pitados ing Gusti Yesus anggenipun tresnani sesami. Yen tresna marang pepadha ya kudu sakwutuhe, aja gumantung situasi. Yen wonge kuwi apik ya tak tresnani, ning nek wonge agawe aku mangkel, agawe aku nesu, titenono. Kadangkala wonten ing gesang sesarengan sing kalampah malah katresnan sing bersyarat, katresnan sing jika lan boten walaupun. Pramila kula panjenengan lumantar sabda dalem Gusti ing dinten menika katimbalan kados pundi ngenggalaken malih anggenipun mujudaken katresnan dumateng Allah wonten ing sesami. Mirungganipun lan mliginipun nggih wonten ing brayat, wonten ing tangga tepalih, wonten ing paguyuban-paguyuban lan siap sedia nresnani sinten kemawon. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra
tuwinjang Roh Suci. Amin.